tolong Mas, aku mau dianu wong Mas. Mas, tolong Mas, aku mau dianu. Mas, Mas, tolong aku mau dianu wong. Mas, Mas. Omongan bolak-balik ra disauri. Tumang, tumang, tumang. Sing anu kowe sapa? Koncoku Mas, ayo Mas. Kancamu sapa? Ayo koncoku kono. Mas, ayo aja. Tumang. Mas, dianu koncoku tenan Mas anak piye lah. Tenang wae engko kancamu tak ajari. Lha ndi wonge? Oh, nang kono. Kono ndi? Kono kae Kak. Oh, kae. Oh, kuwi kancamu sing nganu kowe. Wong wedok wanine karo wong lanang. Oh iki sing wong wedok wanine karo wong lanang. Ada apa, Om? Mas. Iki lho Mas. Mas, Apa lah? iki lho Mas. Tenang wae, tenang. Tak ajari, tak ajari. Iki lho. Tuman. Iki lho Mas. Kae. Iki. Apa lho? Iki ki. Mas, iki lho Mas. Iya yo. Mas, Tuman tak ajari, tak ajari. iki lho. Tuman tak ajari. Anumu ki. Tenang wae tak ajari. Iya yo. Kae. Apa lah?